Oh, dalane munggah medun dadi mlodo mletrek. Nyun selo dik iki ya. Pancen bocah-bocah sing ngene iki dadi. Kembang kembang cedak masjid yo kan ketok kaya kira ah ngoten nggih. Kumembang waspa kumijil pasrah kang kuwasa nrimo pandumeng tuhu mati timbang hande dawa lara guang menika kagem Yuma, Yuka, Yura, Yuen, Yumarsi, Yukarsini, Yuranti, Uki, Yueni nggih menika saking Ibu Wati. Yening tawangang ana lintang cahayu aku ngenteni sekammu marang mega ing angkasa nimas suntak kok kepa tamu janji-janji aku eling cahayu sumedhot rasa ning ati binarung suarane ing ratu sundul wiyati desa mono sebanjimu disek sehendi mega ngerti janji-janji aku
di binarung suarane ing ratu that